budaya pengen mulya kudu wani rekoso muga-muga kanthi sarana pandha dipun wenehi wujuting alas menika muga-muga pandha bisa mulya kula derake dhateng panggungbakan sowan ibu dari Kunti Kalibrata Kakek
ya iki saorarane najan to tembang iki suwe radio nekke ning iki pancen mligi pesenan saka kanca sinden. Oh, Sapa? Nah ya Lita karo Mbak Ika Antonia. Kuwi mbok campur sari nika dionekke kula senenge mburi cakepane dioboh. Tintin, saurunge Tintin mbok dioboh. Wong-wong padha mandhet nyawang marang apa ngono dioboh marang kuplukku Tintin. Tintin dioboh. Kula obohe kudu padha kalih anu lho. Ya, engko nek anu obon dhewe aku ya ngono. Lah kok terus dhek goleki ndi kanca-kanca yoga. Lah nyang apa? Badhe kula obah. Mas aku. Goleki Mas Kawir. Ki tembang apa ta iki? Campur sapi. Campur sari kok campur sapi kok ya. Alhamdulillah najan to wahyane mangsa kala gara-gara awake dhewe sing tetep anu truk karo kowe reng. Sowan wonten warga masyarakat Baru Rejo utawa Sukorejo utawa Krisik ngelurekke apa sing dadi dawuh kanca-kanca panitia klebu Pak Kasun juga kanca-kanca panitia kaya Pak Jani lan liya-liyane klebu Karang Taruna. Ya Taruna. Kok Taruna. Muga-muga nggone tasakuran selesainya sertifikat iki nuwuke berkah. Kapanyata warga ngriki kabeh manggiya slamet, seger waras, panjang umur, ayem tentrem, baldatun thayyibatun barapun gopur. Pujiku muga langgeng pujiku tansah lestari kawesrana ajune kabudayaan nyatane awit iku dadi dalan serawungan Wajat mikotan salaledo gambar biru mowe makna telanging ati sekar bisa bos patut kalamun manundung pujiku tanu garep pujiku muga langgeng pujiku tansah lestari kawesrana ajune kabudayaan nyatane awit iku dadi dalan saraungan najan aku bapane kaya sandingan wajah mikotan salaledo gambar biru mowe makna telanging ati sekar bisa bos patut kalamun manundung pujiku tansah suman ya nembang ya ndonga. Pokoke warga ngriki alhamdulillah isih karo kabudayan terutama aku terima kasih karo Pak Kasun juga Pak Lurah. Pirang-pirang tahun ora kepanggih nyatane isih kelingan karo Rudi Gareng karo Cakra budaya. Ya, nguri-uri kabudayan kok. Heeh. Sing diarani warga ngriki menika bener-bener niat tirakatan. Mula wayang ki wektune sewengi. Jroning tembang, jroning guyon, gojek ing kono sinerat utawa sinusup sawijining donga. Muga-muga persatuan kesatuan tetep utuh, warga masyarakat golong gilik, sertifikat sing wis iki dadi bermanfaat buat semua lapisan masyarakat. Oh ngono. Sabang di barat, Merauke di timur, wilayah Indonesia aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. sadarlah, sadarlah, Aku ingin damai. Irian barat, Wilayahku
Dadi muga-muga kedamaian iki cinipta wonten ing Barurejo, Sukorejo, Krisik, Gandosari, Blitar, cinipta munggahe mapan wonten ing Jawa Timur, Indonesia lan dunia. Oh ngono. Muga-muga perangin ndang usai, dadi ndang rampung. Dadi awake dhewe iki tenan berbangga diri dadi warga masyarakat lugunipun warga mriki alhamdulillah terima kasih. Iki ana pundutan mengko buan Mbak Niken Salindri menika saking Pak Edi utawa Pak Kasun kalian Pak Jani menika pengurus lahan. Oh ngono. Kok digoleki wektu sing prayoga penjane arsa minggah panggung. Ya. Ning saurunge cumung iki gara-gara Niken ra yo isih lelenggan. Heeh. Iki alhamdulillah lho. Biasane Niken iki nggon wanci gara-gara ki wis kondur. Mergo Niken ki sinden terlaris sak Indonesia. Adoh jangkauane. Lho. Tur isih muda tumaruna isih bocah ora isin nganggo gelungan. Oh ngono. Mambungi pung nanti mambungi. Jakarta napa pundi Pak Udalu? Pinjen wonten pundi? Solo, pung saiki nang kene. Lho, pung ning Kalimantan sok mben, pung ning Jambi sok mben, pung ning Iran. Aja. Iran aja. Iran disiriki teko Iran balik rene ning Kedidir. Kediri kaya. Nah ya Kediri. Ya Nduk. Iki tak pasake Niken iki nggon manci gara-gara iki sampean tak dhisikke. Mengko panitia ngentosi penjian mengke Pak Edi badhe minggah ning sadurunge minggah Pak Edi kalian Pak Jani menika upama kula pengen Niken menika bukan hanya penyanyi. Niken itu tidak hanya penyanyi dangdut, penyanyi campursari utawa penyanyi congdut. Ya. Ning asli berangkat dari seni budaya klasik sinden beken. Ya ngunjuk. Sinden ki nek top ki umbene cap sikil telu. Kaki 3 kok ya. Mas aku. Sanes niki lah segar. Lha kowe iki meneng apa kok? Badak, sanes cap kaki 3. Oh badak. Waduh, lulange ben kaya badak ngoten. Wes jan omah. Pripun? Mun ngantuk no dereng, Nduk? Nik. Alhamdulillah dereng, Bapak. Panggilane ning omah apa sampean, Nduk? Kula Nik. Oh, Nik. Nggih. Padahal Nik iki was-was lho, Nik iki. Nik kalih Mbak. Oh, ngeten. Nggih. Tapi untuk warga mriki ya aku tak pengen sing tembang klasik mohon manut panjenengan. Upamane jineman kene, upamane nek langgam kan wis umum. Langgam iki umum. Aku jineman, ular kambang kene, mari kangen kene. Manut sampean. Ya, iso ta iki. Lah piye to? Biyen jaman sik cilik ini kan sik TK ki kondange nyanyi Kutut Manggung nek cara biyen. Oh ngono. Ora keteko. Ngono mesti banyolane ngono. Napa Kutut Manggung? Ora keteko. Sampeyan mboten mboten kesuwen? Napa? Kutut Manggung bawane. Mboten. Lho, wayahe wis. Lha dinyurake mawon. Ah, tenan kok Kutut Manggung dinekke nyongo ya gegedhen kok nglokor. Sing ngenter sudune tanggap dinyurakne lah. Ya, nek ngono dibawani ya Kutut Manggung untuk bapak-bapak panitia suwi lho. Bertahun-tahun lah kurang ngrungokke sampean Kutut Manggung ki. Tak turke kanca-kanca sing kangen karo Kutut Manggunge Niken kaya to Jovan. Yo keki karo Kutut Manggung Niken wis tak krungu dereng. Ngawur. Monggo nduk diaturke Bapak Ibu panitia juga masyarakat sing padha kepareng wungon. Slendro napa pilok Niken? Pilok nama Slendro nduk? Halo. Cilu, Bang. Slendro. Slendro mawon nggih. Watu engikil. Wayahe. Yo. Wah. Luar biasa suarane. Ini
kuwi demen pokoke isik timur isik enom ning karo tembangan iki ora alergi. Heeh. Sok-sok enek lho, nduk njajal kutut manggung, aduh weteng kula lara, ngono iki dadak enek. Aduh kula kudu ngising. Ya ora to. Ora to ya. Wong-wong padha ngumun mandeg nyawang. Heeh. Kula terakhir nyanyi niki niku kula kelas 3. 3 napa? SD. SD. Ya iki karo ngemut-emut lho iki berarti. Nggih. Oke, ora apa-apa. Awake dhewe ning mumpung ning Baru Rejo. Mumpung derek papah dhewe. Iya no, papa kan suwi ora mok kututke, ngono. Ya. Baraku tuti arsa Ngeten iki ngrungokke ngeten iki karo rokokan penak Pak Jani tenan mergo kutut manggung. Njajal ndangdut nggih ngrokok iki kudu sloloten wan. Ning kaya pangkat dionekke. muni Batine kanca-kanca musik kayak tembang apa iki aku kok demen. hening plang Ongkendok. Awas. Alhamdulillah lahir. Bayi apa piye kaya? Lahir wis lahir lega lanang reng. Heeh. Dikapake pateni. Ya aja to ya aja. keringan Wae cengkoe ngegetne kancane. Apik kaya. jam scare. Nggih. Penyanyi kere jam iki penyanyi jam. Aja diwolak-walik to. Ya. Anggung nyamet manas batine sing nylentem kapan ya aku ndi bojo kaya kuwi. Mas aku tak dongake ndang oleh jodoh kaya. Sing didemen iki nggon anggung-anggungane iki lho, didemen iki. Heeh. Wis muga-muga jodone akeh ya atine rojah-rajeh kaya. Ya. Kempul. Bagus. Iya. Slantem. Cilik no cilik. Nah. Oh. Kang Wah. Gong. Rebabe ra usah wis entek kok ya. Lah usul rebab wong wis entek kok ya. Terus mong
monggo Lambange wong Jawa wong Blater ngene iki. Mangga. monggo monggo Panitia caos daharan. Mangga mangga. monggo monggo Mangga mangga. monggo monggo Mangga lho Mbak Yu, mangga lho Mas diunjuk didahar. monggo monggo mangga mangga gama mangga mangga Tenan kok. Kutut Manggung nek kanggo niken ket biyen nganti saiki Kutut Manggung sak Kutut Manggung iso dadi omah, dadi lemah, pekarangan lan sapanunggalane. Ya konsisten kok. Terus pinarak ing kang celekut. Ya, wis jan pirang puluh tahun ora krungu Kutut Manggung. Terus ke Sugeng rawuhipun Pak Jani. Lamat-lamat, Pak. Ora kok aku iya, aku paribasan kaya dene Kadung Tresna, lamat-lamat. Sugeng rawuhipun lho Pak Jani. Pak Jani niku. Pak Jani menika pengurus lahan ingkang ngagem kopiah menika. Nggih. Sugeng, sugeng. Ya. Sugeng rawuhipun alah Pak Jani. Pak Jani batin yo toyo. Yo toyo. Nenone anu. Ini Pak Jani kan ngetokke dompet arep elek. Nggih Pak Jani kalian Pak Budim nika badhe minggah badhe foto kali genduk niken. Ya engko. Nenone anu. Wangi yalah wis pirang taun ramuni kok sik kelingan to nduk sampean iki. Niki lamat-lamat. Heeh, mongko ketutupan karo Sumanding, ketutupan karo Sikep, ketutupan karo anu. Ning nyatane tembang niki ora ilang. Terus omben. Menika tak aturi kagem para bapak-bapak saking Polsek juga Kuramil, Pak Babinsa, Babin Kamtibmas. Terus omben hatta omben nono Pak
Tuh. Gandel kemletreken. Lho ini tidak masalah. Sembarang ki nek gandol kok ora mletrek iki ra penak lho, Nduk. Ning kok gandol terus mletrek mak dlewer payo. Tenang kaya. Kuwi wong ngombe susu Milo ngono lho. Dlewer ning cangkem ngene lho enak. Karo ngiler ngono lho. Kaya ngomong. Ya, pakan. Pakan pakan hatta pakan pakan Manuke sinten? Manuke bapak-bapak kutu. Kok sok kutuk kabeh to? Pakan nono. Dintekke sisan kutut manggunge, engko terus aku tak ngaturi tindak minggah panggung Pak Jani kalian Pak Budi utawa Pak Kasun. Neno nano nano telusur. Ya, cengkoke ngono. Ora apa-apa wong kaya karo kadung tresno kok lamat-lamat kok. Ya. Astagfirullah. Oh, bene timbang salah-salahne pisan. Dintekke. Napa entekane, Pak? Kok lali, Pak? Kuwi bari diposke nggon kene kok. Nino nano. Oh, wangi Monggo Pak Budi. Pak Edi. Juga Pak Jani. Mingga wonten sasana pagelaran sesuai kalian pundutan penjana menawa sesuai warga masyarakat dalem nika. Wonten ing Barurejo, Sukorejo, Gresik.
Blitar. Au. Oke, terus Pak Jani. Bo. Wonten Pak Jani. Pak Edi. Lah. Pak Kasun. Monggo ingkang menulya Pak Kasun juga Pak Jani. Monggo, ya miyos mriku mawon. Awas. Oh, Pak Jani kalian Kang Putra. Mas Edi. Oh. Tepuk tangan buat para panitia, juga Pak Kasun, Pak Jani. Anggitmu. Ngene iki lek tresno karo kabudayan ya ini Pak panitia iki wis sare. Ning alhamdulillah nunggoni nganti sak ya ini. Nggih. Badhe ngaturi tetembangan apa request napa badhe napa Pak? Ngagemi Pak. Pangapunten, ngriki. Pokok momen seperti ini pasti akan dikenang selamanya sampai anak cucu generasi ke depan karena perjuangan sertifikat sudah berhasil tercapai rak ngaten. Wonten dawuh napa badhe ngaturaken menapa Pak? Pak Kasun? Matur suwun wedal ingkang dipun parengaken dhumateng kula. Nggih. Dalu menika tasih antusias kula kanca sedaya ingkang wonten sisih ler. Wah. Nggih. Lor niku pundi, Pak? Nah ngrika. Wong ngrika lor. Wah. Ler kilen, kidul etan. Wah, ngono krisniamu lek mu salat kleru kiblate. Kowe teko dok salat madhep ngidul. Kabah iki ning kulon kok ya. Nggih, luar biasa tepuk tangan buat warga masyarakat mapan ning Barurejo, Sukorejo, Gresik, Blitar. Sekali tempo sing nempuki tangan pengrawi. Pengrawi itu do ngantuk tepuk tangan. Nah, engko sok ben syukurane ben wayangan neh ngono lho. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten dawuh menapa badhe nembang napa badhe niki lek wonten niki wonten request niki saking sing nulis duka sinten niki. Pak Jani kalian Pak Edi badhe ngersakaken foto kali Niken. Oh nggih. Nggih leres nggih. Nggih niki nyuwun putrane nyuwun foto. Oh, putri. Mbak sinten asmane? Oh, anu karamel. Karamel. Mbak Amel kok karamel. Kok karamel lek roti kok ya. Nggih. Niki kan ngene jumeneng, Nduk. Foto Pak E ngersake foto dhisik. Mas Deni sing moto nggih. Lek kon moto luwung diantemi dhek. Aku timbang kon moto luwung diantemi wong kok. Nah, ngoten lho. Niku pengendar niku alumni ISI Surakarta. Weh, jan ngacaku sing difoto aja tabuhe gender. Langsung. Coba, Nduk. Kok foto dhewe. Marane HP-mu HP cepuk lho karo iPhone bingung. Tapi radine ngangger iki Pak Kasun ben anu kali genduk niken, foto kangge kenang-kenangan. Bingung le. Bingung ben dipotokne kae Mbak, anu kae. Adike niken ya. Nah, ben dipotokne kae. Lek kuwi pantes nyekel HP iki pantes. Deni wetoke nyekel utis pantes. Cekrek. Jangan ngajaku. Dipun ganti gaya. Gaya napa fotone gaya. Nah. Iki foto ceweke kok ya. Pemusik rasa foto tak upload juga. Yo jan njaluk foto bener pemusik. Oke, nggih. Ini kan wis kesel ya nduk sampean teren sik ora apa-apa. Abang kita mbu adem, napa badhe ngaturi tetembangan? Nggih, nyuwun request lagu mawon. Oh, sinten? Niki napa lintune? Manut. Oh, manut. Alhamdulillah. Iki ben laran ku wah iki kesel ndek ini awan. Nyapa nduk ning awan. Lah, aku lho lungguh arep guling niku lho. Bocah kok. Niki jan rumah saku numpak pesawat iki lek awake dhewe kelase numpak angkot. Meh mendino.
Pung, pung. Tembangin apa Pak Kasun request penjenengan? Ayang-ayang. Duh, kita. Ayang-ayang dewa-dewan. Ning asmara sinara cayan ning wulan. Nggih. Sing nyekar panjenengan piyambak? Wah lek ngono ya karo iki no ya bintang tamune to ya. Mas aku. Saya napa dereng Nduk sampean? Luar biasa. Niken jan Nduk. Nduk. Terima kasih ya. Terima kasih. Ngeri. Aku karo iki duwe kenang-kenangan sing sangat luar biasa kok ini. Nanti saya Kenangan ngeri. aku ya diserang, sampean ya diserang. Tidak apa-apa karena serangan itu adalah suatu serangan. Nambahi Sampai papa ditelepon karo mama. semangat dong nggak apa-apa karena itu demi kebersamaan. Tapi lagunya ayang-ayang kali Pak Kasun. Nggih. Mereka kudu enek bagiane lho Pak. Jadi hukumnya lek Pak Kasun nembang sampean sing nyawel. Wah lho Pak Jani iki los kok piantune. Dek kapane medaya nggon kuwi aku arep disawer. Lho aja Pak, aku urung nyanyi. Nuwun, Pak. Oh, waduh, terima kasih. Enggak, digawekne ayang-ayang Pak Kasun, Pak Edi, juga Pak Jani buat warga masyarakat semuanya Barurejo, Sukorejo, Krisik, Gandosari, Blitar. Kontreng. Thank you very much Pak Kasun, juga Pak Jani dan panitia semuanya, juga warga masyarakat. Ini kan pinarak lumian nggih Cahayu. Iya, Pak. Ini kan ki jan biantun. Ngene iki ya karo megawe ya karo hiburan, Nduk. Sapa ngerti awake dhewe oleh hiburan kan ngono. Nah iya. Asal pengalaman. Ya, experience is the best teacher. Jadi pengalaman adalah guru yang paling baik. Oke, ki jajal Putri karo sapa kuwi Lita, karo Intan Budi Legowo. Ngadeg wong telu tembange mboten angel niki. Kita rangkum panjen tak gawe setengah swewet. Apa swewet iki? Sambung menyambung estafet kok swewet kaya jan rumasaku. Kowe iki lek omong sak glontange. Aku yo ngono kuwi tenan. Aku nek sore dipoki karo Pak Kasun iki ngomong iki kudu angel. Ya, tapi lagune mboten angel. Melayu neng daratan Kediri cukup nganggo sekitir sumilir. Oh, kitir sumilir. Heeh, ki mbiyen sing viralne ya niken iki lagu iki. Selalu mengitir dan selalu sumilir. Ya, karyane dulur lanang Mas Geduk Siswantara. Heeh. Ya Mas, diaturke. Kitir sumilir. 1 2 3 4. Mas aku mungkin jan pemusik handal kok. Ayo kita sebenarnya si Om. Ya ora apa-apa pancen ya suwi ora gladen kok ya. Buat warga masyarakat mapan wonten Barurejo semuanya. Selamat malam. Cakra Budaya Indonesia. Cakra Budaya Indonesia.
Pak. Audio, Pak. Audio, Pak. Audio. Selamat Pak, semuanya Pak. Cakra Budaya Indonesia berwarga masyarakat Kandosari. Risik, Sukorejo, Barurejo. Selamat malam. Trio Cakra wis ngaturi tetembangan sing diarani ya kuwi Kitir Sumilen. Pak sapa le mau sing ngersake? Pak sapa Ndu? Kowe ditakoni kaya. Pak Yadi. Nah, ngersake trio budaya ben jumeneng. Sapa kuwi? Mbak Kris, Mbak Ika, engko Megan yang tengah. Trio budaya Sang Dewi Katon nglamlami cahayu kadingaren iku lagune. Apa jenenge iki? Lestari. Kene jumeneng wong telu. Mega, Ika kalian Bude Kris. Nah, diatur ya Mas. Komplit balik kok terus awake gerak cepat paripurna pagelaran aja nganti kliwat adzan subuh. Ya. Dados. Kene nek mau ana trio Cakra, saiki trio budaya. Oh, wedi kok. Kan yang tengah komposisine. Ayo, Krisnia karo kita ngomong adine. Ya. Mereka Pak Yadi. Seni
iki mau jenenge tembang apa we judule apa ya Lestari. Kowe ya apal gong, ngapal kene kulino SKD kok. SKD karo Januar diganti es kasur. Ngawur. Anu matur sembah nuwun marang warga masyarakat Baru Rejo sedaya kemawon panitia Pak Kasun, Pak Jani dan semuanya saja juga para Bapak Ibu perangkat muga sertifikat sing disyukuri nggawa berkah tumrap sedaya warga masyarakat sedayanipun wonten mriki Allahumma Manggya baldatun thayyibatun barapun gopur sowan Ndara Kunti tali brata karo Ndara Puntadewa reng. Oh ngono.